Thank you.
Yuk, biar itu di tolong cari. Mana tahu kita pakai di kol. Serah nengun. Wes, sita ajuman, sita ajuman. Kah, mati kau sita. Kah, kah. Kenapa? Nebak yang triplek tipis-tipis. Ya si kopo gede lo kayak berkas nih. Hei, garu. Oh, si mantep lah. Oh, ya udah. Lah, di kore nih. Digandeng ya Allah, si mesra. Lah, digandeng sini rogis mantep dah. Lo. Bayo ibu kami tiga. Si lembut ada uang itu ilah. Digandeng ini. Alep nih, alep. Ah, wes. Nah, itu renteng ini gini. Ngapain nyapa rasa pun kabudet dening ngono.
Padahal mau seni loro. Aku sedoyan wedokan lho. Lah kowe lak koncone budak di sawah mendukung. Tapi wayo. Tapi yo ngerti. Mulane kowe iki kudu ngerti. Ayo wae. Wong yo aja ngono wae. Kondase koyo mik koyo. Kudu yo ati-ati. Lah kok mau kleru. Den rono den rene. Lah kan njaluk kertengan. Kertengan opo? Kertengan rodok atraksi ku rodok didik ngono. Kagemu. Balik. Dan ini sejaman oh. Jamaah Mas Tahlil. Ya. Ibu-ibu PKK. Yesus. Tukang udut togel. Wah. Kulino gara PR. Neng, kulino gara PR. Ayo PR arung yo tak mau rene yo. Nyapa? Aku wis pamangka suwir atus tok kowe iki. Aku wis wegah tanggepan ngene-ngene iki mah. Duh, jangkrik iki melalet bocah iki. Kabeh iki ditomong loro, Mas. Gedang goreng ditomong loro. Roti ditomong loro. Yo, bojo aku njaluk. Eh! Tok aku. Ora oleh gak bojo. Yo enggak bisa to, Dik. Lah piye kowe iki? Kowe tanggapan ngene iki kok ancenmu ora gelem iki kemlalet men kowe. Lho, ora arep. Saiki aku ben iso nganggo sepatu, Dik. Terima kowe gulung-gulung ngene iki. Alah. Alah. Opo? Sandangmu rega to? Lah, aku laundry, Dik. Ora malah mau gila semetrek kae lho, sandangmu kemlalet iki. Kowe gawe sepatu, aku gawe anu sandal swalo, Dek. Lah kowe nyapa? Saiki kerjoku aku ning kantor. Ning kantor ki nyapa wong kantore sawah lho. Wong kantore gejek dile ngene. Kowe iki ning kantor opo? Ning kantor ngene kok. Kis jamanu? Aha aha oho. Iki yo mbok ngerteni. Iki yo gegeran wedok. Lagi totongane ayam bu budane pasar ayah lagi nyawa kowe iki yo ngerteni the mom the father wong loro wayahe ning sawah kadira wong and father and mother and ndoke muter ndoke muter piye ndoke ayo coba mikir yo wes dan kayak Upin Ipin gini dia. Upin dan Ipin namanya gemar sama itu biasa. Hey, Ipin. Ipin gitu. Wah, kontokku ngene. CS kental. Kontok biasa dolanan kelereng. Tetetan kok kowe. Ipin. Hop, Ipin jangkrik. Lara kendang iki lho. Aku saiki kerjoku ning kantoran. Ya wis ora apa-apa aku bagian ngetem poli. Lah poli. Dok. Mari marot. Mas kowe aja ngono iki didelok. Tak ciri-ciri wong kuwi kowe. Ngetem poli iki aja kok kedon. Ngetem poli ngono. Aja ngetem ora lali. Lah aku karo ngelak aja kok pedot setempel aja tok wae iki Mas aja tok wae iki setempel tok aku ora iso muni nyetempel kok aku wis ra genah karo bocah iki kerjane ning kantor rada koplak aku saiki kaya kepala desa ngomong omahku ya bisa saya yang bantu Bapak silakan duduk lungguh langsung kowe lungguh langsung pari basa lungguh Pak jalur dana opo saweran jenten buki gengge ae dalo lagi gengge si mangan kowe lho aja ngomong Pak iki YouTube lho Pak aku jalak bojoku dalu pegat aku waplok ben lak oh pegat yo tak ketemu
Jaluk stempel. Pak, kula badhe jaluk dana damel reokan. Damel reokan. Yo. Betahne yo to pinten anu, Dik? Lu si sopan to, Dangak? Halah, ampun murah, Pak. Paling 2 juta. 2 juta. 2 juta, Pak. Biasane aku nggodhok to. Yo. Tak lebokne saka kene tak dibukne plek, kene plek. Ayo. Bukune endi? Bukune. Iki. Lah, iki ojo to. Yo siji. Plek makdok. Iki sanggo makdok iki dhuwit 2 juta. Lah se dok iki lho. Dok iki metu duit tangan iki. Iya ya. Lah kuwi lek sing teko lanang. Iya. Lah sing teko ora duwe stempel iki. Sing teko wedok. Lah iki luar biasa. Iki wedok, wedok. Nggih monggo pinara, nggih Mas Ayu Roro Mendring. Saya Mas, aku rung tangi lo. Aduh. Kita ikut tangi nyari. Ada yang saya bantu? Iya. Ganongane Yosika dan Yusuf. Lah lurah endi? Lurahe urung metu mergo urung nyawer. Kudu apa ya ngene iki Yosika lho. Semune saweran Yosika. Karo jenenge kepala desa nek ramu tu ya kebuat. Oh!